Ora jamu kok karo lawak bang iya karo lawak sih umpama nyanyi umpama ora wedi kuco masih istirahat dulu tim FBS. Yo joget mak joget ya. Musiknya kan joget itu. Nah, iya, arek cilik kita kan joget. Oke, tim EPS masih istirahat membawakan sebuah lagu nanti ya. Umpama aku rawati dosa Wah, gak tutup lur agune lur. Ini mandek dhisik, Pak. Masalahe apa? Rep iki tabuhane iki mek urgent tok, kemarin baru munggah maneh kuwi. Sing kok rep iki. Lah aku kok tau wolu lho kene jopo lho mungkin musik kene. Masih diskusi masalah lagu lur ya. Ora, kan mandek dhisik kok kono. Mau itu ora mandek awakmu tabuhan tok. Terus aku ya mbakku ora kuat ya mlayu. Lah sing kene sing mengki-mengki wong calon sak kepek ngene lho. Petengin baca belum lur ya nanti. Tadi ya kemarin lu tabuhan toh. Masih. Oh, yo. Moga. Siap. Bisa, balik ini yo. Iya. Yuk, langsung.